kacang tele ngombene ronde pripun kabare nopo tase sae. Tuku krepek kok rasane sepet, kabarku apik cuma rada mumet. Jenengku Kavindral V Putra Setiawan, biasane dijeluk karo kanca-kanca kakak. Nak pasar tuku kuaci, aku teko sido topo siji. Hire, yo opo kabare? Wapik to. Nah, saiki urungno ceritaku. Judule Kenangan ing Pantai Kejeran. Karyae Alia Nafisa, Bibit Cendeseu, tahun 2022. Nak pasar numpak jaran, budale karo konco-konco. Yuk mlaku-mlaku nak kenjeran, iku asine pantai arek Surabaya. Sik tas priyan sekolah, aku wis bosen dek oma. Bapak ibu sibuk kerja, dadi enak ae opo yo. Iyo, di oma aku dikancani karo Bek Zainab. Bek Zainab adek ibuku. Ya lumayan rame sih, tapi tetep bosen. Nak pasar tuku iwak sepat, ojo lali dike ibanu. Bapak ibu mulai cepet, ngajak aku mlaku-mlaku. Melaku-melaku nandi rek, sing cedak-cedak anae. Nandi yo, iyo. Nek kenjeran yo cedek. Cuma numpak motor 20 menit, wes nyampe. Ayo wes budal. Rek, nak kenjeran saiki wes api lu. Ono gladak, sing iso kae foto-foto. Karo, iso numpak kapal sampe di tengah laut. Di tengah laut, ono gunung pasir lu. Wis ero dorong. Rek, makanan khas toko kenjaran iki yaiku lontong kupang. Sok wedhep tenan. Tak enteni yo, la iso ngajak aku. Dongeng budale teko ati, semangate koyo geni. Ukir jiwa lan budi pekerti. Salam literasi. Dadah.